صلي وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Azkar Imam Nawawi, sakmangke nerusaken babu Asmaul Husna. Al-Khabiru, Allah kang maha waspada, Allah yang pengetahuannya itu sangat mendalam, menyangkut hakikat dari segala sesuatu. Seringkali yang kita ketahui itu bukanlah yang sebenarnya. Bahkan kadang-kadang sesuatu yang kita yakini, yang kita anggap benar, niku kadang-kadang tidak seperti yang sebenarnya. Karena pengetahuan manusia niku terbatas. Pengetahuan manusia itu menggunakan nalar akal yang lemah. Tanpa bimbingan Allah, manusia itu seringkali salah di dalam menentukan hakikat dari sesuatu. Berbeda dengan Allah. Jadi Al-Khabir niku Al-Alimu bihaqaiqil asya'i wa kunhiha. Zat yang sangat maha mengetahui terkait hakikat-hakikat segala sesuatu. Kita mawon yang kita lihat itu, kita juga meyakini hakikatnya tidak seperti yang kita lihat. Ketika mata kita melihat gunung niku berwarna biru dari kejauhan, keyakinan kita tidak mengatakan bahwa gunung itu kalau kita dekati warnanya juga biru. Kita mengetahui bahwa mata kita melihat gunung dari kejauhan biru itu hanyalah keterbatasan mata.
kita mengetahui bahwa hakikatnya gunung itu kalau dari dekat justru warnanya hijau. Kadang-kadang juga coklat kalau gunungnya gundul gersang. Tapi semuanya sama, dari kejauhan tampaknya itu biru. Niku contoh kita mengetahui hakikat sesuatu yang tidak sama dengan apa yang kita indra. Lah Allah maha yang seperti itu. Terkait ya'lamu ma fis sudur, kadang yang dinampakkan itu tidak seperti hakikat yang sebenarnya. Niku Allah Al-Khabir, Allah maha mengetahui hakikat sesuatu. Maka tidak ada orang yang bisa menyembunyikan apapun dari Allah. Dia mungkin bisa menipu orang lain, mungkin bisa menyembunyikan sesuatu dari orang lain, atau bahkan dirinya sendiri tidak tahu hakikat apa yang dia kerjakan, apa yang dia ucapkan. Tapi Allah Al-Khabir, maha mengetahui hakikat semuanya. Niku makna yang pertama. Ada lagi yang memaknai Al-Khabir niku Al-Mukhbiru bima kana wa ma yakun. Al-Khabir niku nggih dari kata khabara niku. Sehingga maknanya itu Allah yang memberitakan, Allah yang memberitahu terkait apa yang sudah pernah ada, apa yang sudah pernah terjadi, dan apa yang akan ada atau apa yang akan terjadi. Allah Al-Mukhbir niku disebut Al-Khabir. Niku makna kedua. Nggih contone ten Quran niku ya nyebutno peristiwa-peristiwa terdahulu. Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad, tapi Quran bercerita terkait awal penciptaan Nabi Adam. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Al-Quran juga bercerita tentang kejadian-kejadian yang akan datang. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Belum. Niku Allah Al-Khabir. Al-Mukhbiru bima kana wa bima wa ma yakun. Niku juga Al-Khabir. Di keduanya Allah niku maha. Di kedua makna tersebut Allah maha. Berikutnya Al-Halimu, Allah zat kang duweni sifat aris, punya kesabaran tingkat tinggi. Niku Al-Halim. Allah yang sangat maha berkuasa, sangat maha punya kekuatan, sangat mampu untuk memberi hukuman kepada orang-orang yang durhaka, orang-orang yang tidak taat, orang-orang yang maksiat. Allah saged mawon ngukum niku. Nggih, nyiksa ngazab spontan secepat apapun yang Allah kehendaki niku mau. Wonge diparingi nikmat gak leren-leren, tapi nikmate Allah niku ya digawe maksiat gak leren-leren. Niku Allah ngazab nyiksa secepat yang Allah kehendaki niku bisa, mampu, berani. Nggih. Wala yakhafu uqbaha. Allah tidak peduli dengan apa yang akan terjadi di kemudian hari. Tapi Allah lebih memilih untuk menangguhkan itu semua.
Allah lebih memilih memberi kesempatan. Allah lebih memilih sabar, membiarkan terlebih dahulu. Barangkali dia mau bertobat, barangkali dia mau berhenti dari semua maksiat, dia mau mengambil pelajaran dari kesalahan-kesalahannya. Niku Allah, niku Al-Halim. Kita mawon sering gak sabar. Ana wong gak bener titik, kita niki wis kudu kepingin ngelingno mawon. Kadang malah kita niki kudu kepingin nempeling mawon. Nggih. Kadang kita niki wis langsung kepingin ngukum mawon. Apalagi kesalahan itu di hadapan kita. Malah kita kadang berlebihan, seolah-olah niku kita anggap merendahkan kita, tidak menghargai kita. Dan kita ketika maksiat niku di hadapan Allah, ketika kita tidak taat itu disaksikan Allah. Tapi Allah nggih santai mawon niku. Nggih. Kita salah balak-balik niku Allah niku ya gak negur, ya gak ngilingno. Kita masih saja terus dikasih, kita masih saja terus diberi. Niku Allah Al-Halim. Nggih. Nek ngerti ngenten-ngenten niki isin kita niki, kali Allah niku isin. Ketika kesadaran yang seperti ini muncul, kita itu kadang tidak berani untuk memberi hukuman kepada anak, murid atau siapa saja nih. Karena Allah yang paling berhak menghukum saja memberi kita kesempatan. Tapi nek kabeh wong duwe faham ngenten iki, duwe kesadaran koyok ngenten iki nggih, aturan itu ndak berjalan. Mulane menungso niku kadang dikai lali. Kadang dikai gak faham. Kadang dikai keblablasan, offset. Jane ya wis ngerti, jane ya wis paham. Cuma jenenge nafsu niku kadang lepas, kadang bablas, lalu kemudian menyesal. Niku Allah kepingin dodono kita niki lemah, kita niki kathah kurang. Nek Allah mboten. Allah niku selalu seperti itu. Dzul hilmi. Nggih. Niku Al-Halim, Dzul Hilmi wal Inah alladzi la yahmiluhu isyanul usati ala isti'jali uqubatihim ma'a ghayatil iqtidar. Padahal Allah niku sangat-sangat mampu, sangat-sangat kuat, sangat-sangat berkuasa, sangat-sangat bisa mewujudkan seandainya Allah niku cepat di dalam menghukum, berat di dalam menyiksa hambanya yang durhaka, hambanya yang meninggalkan ketaatan. Tapi Allah lebih memilih untuk membiarkan. Allah lebih memilih untuk terus memberi, untuk terus mengasihi. Barangkali dengan diberi, barangkali dengan dikasihi itu kita menjadi sadar, kita menjadi ingat. Niku pilihannya Allah. Mboten mengingatkan, menyadarkan kita dengan hukuman mboten. Allah lebih memilih menyadarkan kita itu dengan membiarkan. Nah niku nek sing disifati sahabat Anas bin Malik ketika cerita 10 tahunnya bersama Rasulullah, niku Anas bin Malik cerita, aku iki gak tahu dilarui Kanjeng Nabi, laponas kok ngene, laponas kok gak ngono, 10 tahun niku ndak pernah. Padahal aku iki arek cilik niku akeh kelirune, akeh gak bener. Soale akale niki dereng penuh, dereng sempurna. Tapi aku iki gak pernah. Kenapa kamu kok begini? Kenapa kamu tidak begitu? Harusnya kamu begini, harusnya kamu begitu. Niku Anas niku.
Niku cara Kanjeng Nabi niku kepingin ngeterapno sifat al-khilmu niku. Sifat aris. Nadharul ummah bi'ainir rahmah. Melihat umat niki dengan pandangan kasih sayang yang besar. Sehingga kesalahan yang dilihat, kesalahan yang dirasakan itu tertutupi oleh kasih sayangnya itu. Cara jange ngukum ngonten gak sida polahe welas. Kados jenengan nangone anake niku anake masih nakal niku kadang-kadang tetep dipeluk, tetep diomongi dengan halus. Padahal anak ini ki salah. Dibisiki anak ini ki mboten pareng nggih, mboten pareng. Nggih. Niku sesalah apapun kita itu bisa seperti itu ketika rasa kasih sayang kita itu lebih besar. Cuma nggih wau niku kadang menungso niku ana laline, ana bablase. Nek Allah mboten. Al-Halim niku Allah. Sehingga terus Gusti Allah niku walau yu'akhidullahu an-nasa bidzulmihim ma taraka 'alaiha min dabbah. Umpama Gusti Allah niku nek gara-gara menungso niki salah dihukum, entek. Ndak ada kehidupan di muka bumi niki. Nggih. Angger nek ana wong keliru terus Gusti Allah niki ngukum, angger ana kedzaliman, ada kemaksiatan, ada dosa yang dilakukan manusia lalu Allah menghukum, walau yu'akhidullah niki gawe lau. Lau niku tidak dilakukan Allah. Lau niku tidak terjadi. Nggih. Walau yu'akhidullahu nasa bidzulmihim, seandainya saja Allah itu menghukum manusia gara-gara manusia itu dolim, durhaka, maksiat, ma taraka 'alaiha min dabbah, tidak akan tersisa di atas bumi ini makhluk hidup. Buyar menungso niki, entek makhluk niku. Karena siksanya Allah niku berat, cepat. Nggih. Tapi Allah niku Al-Halim. Nah niku enten malih sing langsung menuju ke sana maknanya, sehingga Al-Halim niku takhirul uqubah anil usah. Mboten bermakna kesabaran tingkat tinggi, tapi Al-Halim niku mengakhirkan hukuman. Jane dihukum tapi gak saiki. Jane dihukum gak saiki. Niku Al-Halim. Dadi iso ngempet. Nek cara kita niku Al-Halim niku ngempet. Jane ngukum iso. Bentak nggih saged. Tapi kita menahan. Kita tidak melakukan. Lah niku kita duweni rim. Rim sing kuat ngonten niku jenenge al-khilmu. Wong sing kuat ing dalem ngerim awake kaya ngonten niku jenenge dzul khilmi. Wong sing duweni sifat aris, ngempet, rime cakram, double. Mampu bisa sah bener, tapi lebih memilih untuk menahan. Niku takhirul uqubah niku nggih iso memberi makna dari nama Allah Al-Halim. Mari ngonten Al-Azim, Allah niku Maha Agung. Artinya keagungan Allah niku pada tingkat yang tertinggi. Aqsa maratibil adhamah. Pada puncak derajat keagungan. Kadang kita niki napa-napa ya sering dijenengno agung, masjid mawon masjid agung. Allah Maha Agung. Nah, keagungannya Allah niku pada level yang tertinggi yang tidak ada selain Allah dalam maha keagungannya itu.
Sehingga akal tidak bisa menggambarkan bagaimana keagungan Allah niku. Sebab sak hebat-hebatnya akal niku yo keagungan Allah lebih hebat daripada itu. Mata seluas apapun, setajam apapun, menggunakan alat secanggih apapun, tidak bisa melihat keagungan Allah yang sangat niku. Jadi nek teropong-teropong niku bisa menyaksikan galaksi-galaksi yang berjumlah miliaran. Padahal satu galaksi niku planet-planet yang ada di dalamnya niku juga ratusan miliar. Nek ten siaran Discovery niku antara 200 sampai 500 miliar satu galaksi. Milky Way atau kita menyebut galaksi Bima Sakti yang susunan tata surya di antara matahari dengan 9 planetnya rumiyin niku ada di dalamnya. Matahari itu hanya salah satu bintang saja yang memberi cahaya di galaksi Bima Sakti. Padahal Bima Sakti itu hanya salah satu dari sekian ratus miliar galaksi lain. Niku teropong-teropong niku saged. Tapi itu semua hanya keagungan dari makhluknya Allah yang berupa jagat raya alam semesta niki. Bagaimana dengan penciptanya? Yuk jangan sekali-kali membayangkan keagungan Allah itu seperti raksasa yang maha besar. Wah niku nggih terlalu kecil kalau hanya sekedar disifati seperti itu. Boleh malah merendahkan Allah, menyamakan Allah dengan jisim, dengan jasad, dengan fisik. Mboten ngonten ahlu sunnah wal jamaah niku. Allah maha agung pun titik. Yang keagungannya itu tidak terjangkau oleh apapun. Karena al-baligh aqsa maratibil azamah. Mencapai puncak tertinggi di dalam semua derajat keagungan yang tidak tersentuh oleh akal. Sehebat apapun akal. Akale menungso sak jagat digabungno menjadi akal tertinggi derajat kelasnya niku. Digawe mikirno keagungane Allah niku ndak gitu. La yatasawwaruhu aqlun. Niku ngonten. Mari ngonten Al-Ghafuru, Allah kang Maha Pengapura. Enten Al-Ghafur, enten Al-Ghaffar. Sadurunge nika Al-Ghaffar. Nggih. Sadurunge nika Al-Musawwirul Ghaffarul Qahharul Wahhabur Razzaqul Fattahul Alim. Lah niku enten Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Nek niki Al-Ghafur rumiyin nate disampekno mesti lali. Al-Ghaffar napa bedane kali Al-Ghafur? Nek Al-Ghaffar niku bi'tibaril kamiyah. Jadi Allah Maha mengampuni dari segi banyak jumlahnya. Maksudnya akeh. Biasanya yai maknani Al-Ghaffar niku akeh, zat kang akeh oleh ngapura. Kita niki maksiat bolak-balik, kita niku keliru bolak-balik. Malah bahasane Kanjeng Nabi niku mboten keliru bolak-balik, panggonane keliru lho ya napa niku. Nek panggonane keliru niku wis gak ono leren-lerene keliru. Nek keliru bolak-balik niku kadang-kadang ya kesenggol keliru ngonten mawon. Asline gak keliru tapi bolak-balik kesenggol keliru. Nek bahasa Kanjeng Nabi lebih ekstrim malih menungso niku mahallul khata. Mahal niku wis gak ono gak kelirune menungso niku. Kepingin bener mawon sik keliru. Nggih. Niate niku apik, wis dihati-hati. Dipikir jeru-jeru, pelan-pelan. Cek gak salah, cek gak keliru. Yo sik salah mawon.
sik keliru mawon, sik ndadekno salah paham mawon. Niku pancen menungso niku mahallul khata. Tapi ngonten niku bolak-balik terusa kaya apa salah, terusa kaya apa keliru, pokok angger njaluk ngapura nang Gusti Allah kabeh niku disepuro. Sebab sebanyak apapun kesalahan manusia niku, ampunan Allah lebih banyak dari itu semua. Dosane menungso siji sing gak leren-leren. Dosane menungso sak jagat mboten usah siji loro telu papat sak juta sak miliar. Dosane menungso sak jagat sing masing-masing menungso niku modele koyok Firaun kabeh. Sak jagat niki menungsone modele koyok Firaun kabeh. Terus kabeh niki njaluk ngapura nang Gusti Allah, ampunane Allah niki mboten telas. Niku Al-Ghaffar. Maka jangan pernah kita itu berkecil hati lalu merasa bahwa dosa kita tidak akan diampuni oleh Allah. Niku kita tidak kenal Allah. Niku kita mengecilkan maknanya Allah. Sebab Allah niku Al-Ghaffar. Jangan kita. Fir'aun niku nek tobat, ojo Fir'aun, iblis niku nek tobat di sepuro kali Gusti Allah. Tapi wong iblis niku wis dinas gak tobat. Sampai diceritakno waktu Nabi Musa badhe sowan ten Allah dipanggil di Gunung Turi Sina niku. Niku Nabi Musa dititipi pesen kali iblis. Musa nek ketemu Gusti Allah aku takokno nek aku tobat iku sik di sepuro apa enggak? Oh iya tak sampekno. Begitu disampaikan kepada Allah, Nabi Musa didhawuhi, tak sepuro Musa, iblis iku nek tobat tak sepuro. Tapi syaratnya ono. Napa? Ya padha biyen tak kongkon sujud nang Adam gak gelem. Nggih. Fa aba wastakbara wa kana niku kan. Gak gelem. Lah nek saiki pancen gelem tobat kok lho. Kuburane Nabi Adam iblis iku ngerti. Kongkon merono, kongkon sujud nang kuburane Nabi Adam ngono. Nek gelem tak terima tobaté. Sederhana, sama dengan perintah yang dulu. Tapi begitu disampaikan kali Nabi Musa ten nggone iblis, nopo jawabane iblis? Wong biyen waktu urip aku dikongkon sujud ae gak gelem kok. Polahe Adam iku sapa? Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Lah kok saiki Adam malah wis mati dikongkon sujud, apa gak rusak kehormatanku? Nggih. Sujud nang Adam sing urip gak gelem malah tiba geleme sujud nang Adam sing wis mati. Ya reputasiku lak jatuh moh. Gak tobat gak patheken niku iblis. Dadi pancen dinas mboten tobat. Niku umpama kaya iblis mawon niku nek tobat Allah niku nyepuro. Nggih. Nggih wau niku nek bahasae nang hadis qudsi niku. Menungso niku elek-eleke wong, elek-eleke wong niku nek paling gampang digambarno kaya Firaun kabeh. Nggih. Niku terus kabeh niku tobat njaluk ngapura. Ampunane Allah niku mboten telas, ndak berkurang sedikit pun maha ampunnya Allah niku. Enteng. Nyepuro wong sak jagat niku lho enteng. Sing modele kaya Firaun kabeh niku lho enteng. Gampangane ngomong ngoten napa malih nek sekedar nerima tobat sing wong eleke gak kaya Firaun. Nggih kita niki sak elek-eleke kan gak kaya Firaun nemen-nemen lah nggih. Kita niki ya elek tapi lah ya gak nemen-nemen kaya Firaun ngoten. Maka jangan pernah lalu merasa gak iso dosaku iki nemen, mboten. Niku gak paham Gusti Allah niku. Nggih. Allah niku Al-Ghaffar. Lah nek Al-Ghafur, lah nek niki Al-Ghafur, sak mangke niki Al-Ghafur.
Al-Ghafur niku bi'tibaril kaifiyah. Jadi Allah Maha mengampuni niku artinya Allah punya cara yang beragam di dalam memberikan ampunannya niku. Enten sing diampuni karena dia bertobat secara sungguh-sungguh. Bahasanya taubatan nasuha. Niki sekedar disebut mawon, sing diketahui, sing disampaikan. Ada yang diampuni ya karena dia bertaubat, karena dia sudah berhenti, iyan tahu yughfar lahum ma qad salaf. Ada yang diampuni itu karena Allah kasihan, gak tego, jange ngukum niku lho gak tego. Welas. Nggih. Kedisian sifat rahmate wa rahmati wasi'at kullasyai'. Dosaku menggunung tinggi tapi rahmatmu melangit luas. Sehingga dosa niki sing koyok gunung ketutup langit. Sak dukure gunung, sak ombone gunung gak koyok dukure langit, gak koyok omboe langit. Ketutup. Sehingga sing jange dihukum niku gak sida, walaupun wonge gak tobat. Atau diampuni itu karena dia dapat syafaat. Mulai syafaat yang paling besar dari baginda Nabi, atau syafaat dari nabi-nabi yang lain, atau syafaat dari malaikat al-muqarrabin, atau syafaat dari malaikat yang lain, atau syafaat dari para wali-walinya Allah, atau syafaat dari para ulama-ulamanya Allah. Mudun male atau syafaat dari para syuhada, mudun male atau syafaat dari para solihnya Allah, solihin, orang-orang solih, atau syafaat dari teman-teman kita, atau syafaat dari anak-anak kita nih, atau syafaat dari orang yang dulu pernah kita tolong, atau syafaat dari sesama umat Islam. Gusti Allah niku gampang, nyepuro niku gampang. Mboten nate ndelok, wah iki sing nyafaati wong biasa mo aku. Nek sing Kanjeng Nabi nyafaati aku baru gelem. Allah niku mboten kudu ngoten niku. Masih ganok sing nyafaati niku lho nek Gusti Allah tiba welase niku ya disepuro. Niku Al-Ghafur. Punya banyak cara. Jadi nggih jangan pernah berputus asa. Nggih. Hanya karena aku iki durung gak iso aku ket biyen iki kepingin tobat sing temenanan gak iso, dadi pancen aku iki gak potongan dadi wong apik. Wis nek ngono tak terusno dadi wong elek masih mlebu neraka jarno tak lakoni. Niku wong bodoh. Bodoh terkait Allah. Nggih. Niku kudu dikenalno kali Gusti Allah. Nggih. Niku keseringan dirungokno gambarane Allah niku sing ruwet-ruwet. Dikira Gusti Allah niku ruwet kaya menungso. Nek menungso niki ruwet. Nggih. Nek sing nggawa niku mboten sing kuat, mboten diterima syafaate niku. Iki sapa sing nggawa? Backinge sapa? Dekengane sapa? Nggih. Dekengane biasa apa istimewa? Niku menungso. Gusti Allah niku mboten atik ngonten. Banyak cara Allah di dalam memberikan ampunan kepada hambanya. Gak kudu sing tobate temenanan niku mboten kudu. Nek Gusti Allah pokok kita niku ana kepinginan tobat, mulane bahasa Kanjeng Nabi niku singkat. At-taubatu an-nadamu. Niki lak paling gampang. Pokok sing jenenge tobat iku ana rasa getun niku lho tobat. Uang iku nek mari ngelakoni salah getuno, minimal iku getuno, wis getun tok lah. Walaupun gak atik astagfirullah, walaupun gak atik nangis-nangis, wis ana rasa getun niku wis diarani tobat. Supaya gampang ngedukno rahmate Allah. Niku Al-Ghafur. Dadi nek Al-Ghaffar niku bi'tibaril kamiyah. Ndak bisa dihitung Allah niku di dalam memberi ampunan niku gak iso nang kita niki ampunane Allah nang kita seorang nih lho, kita seorang, kita yang sifatnya personal per individu.
ampunane Allah niku nek didudukno nang kita niku pabrik kertas sak donya niki gak iso nulis berapa kali Allah itu mengampuni kita berkali-kali, ndak henti-hentinya Allah niku. Nyepuro kita niku lho gak leren-leren. Sebab salah kita niki mboten sak awak. Salah kita niku nek diperinci niku iso per telinga, telinga kanan dhewe, telinga kiri dhewe, per mata, setiap mata, per lisan, per hidung, per indra. Setiap detak jantung kita yang tidak kita syukuri, setiap urat nadi yang kita lupakan itu sebagai nikmatnya Allah. Setiap aliran darah yang kita lupakan itu karunia Allah. Niku keliru kabeh asline. Tapi Allah mengampuni itu semua berkali-kali. Sepersekian detik kita niku kelirune gak iso dihitung. Mboten usah per hari. Kita niki dikengken muhasabah setiap mau menjelang tidur niku paling cara ketemu salahe niku iso nisore 100. Sedina iki aku salah apa? Niku coba ditulis. Nemune niku nisore 100. Padahal niku nek didudukno Gusti Allah, ampunane niku gak iso dihitung. Tapi Allah terus memberi ampunan kepada kita sebab Allah niku Al-Ghaffar. Niku ngoten. Fil bi'tibaril kamiyah. Tapi nek Al-Ghafur niki bi'tibaril kaifiyah. Jadi jangan didikte Gusti Allah niku kudu nek taubate niku sing taubatan nasuha. Sehingga wong-wong sing gak iso taubatan nasuha niku terus akhirnya cili ati menghadapi ampunan Allah niku koyok-koyok dheweke niku gak oleh harapan. Oh jangan. Allah niku Al-Ghafur. Nggih. Mboten kabeh wong iso taubatan nasuha niku mboten kabeh wong, tapi Allah pasti mengampuni. Tapi Allah pasti Maha mengampuni. Niku mulane dibalen-baleni niku. Ghafurur Rahim digabungno niku. Antara Ghafur kali Rahim. Sebab Allah niku duwe cara. Kita mungkin gak iso duwe cara sing apik di dalam memohon ampunan kepada Allah. Tapi Allah punya cara yang banyak tidak terhitung di dalam memberikan ampunan kepada kita. Kita mungkin bukan orang yang ahli di dalam diterima taubatnya. Gak pantes lah kita niki dadi wong sing diterima taubate ngoten gak pantes. Tapi Allah niku zat yang maha pantas untuk memberikan ampunannya kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Niku Allah. Kemuliaan Allah jangan dibandingkan dengan kelemahan kita di dalam bertaubat. Niki bukan ngajak ngeremehno mboten nggih. Niki mboten ngajak sembrono mboten. Niki nerangno betapa Allah niku Maha Ghaffar, Allah niku Maha Ghafur. Nggih. Sehingga bahasa Kanjeng Nabi niku sederhana. At-taubatu huwan nadamu. Nggih. Sing kudu nyaratno 5 niku kan ulama niku supaya kita niki golek sing maksimal. Nek iso ya dimaksimalno, dene gak iso ya ojo blas. Nggih. Menyesal, berjanji tidak mengulanginya lagi. Meninggalkan, menjauhi, mencabut atau mengembalikan kalau itu terkait hakul adami. Memohon ampunan kepada Allah. Angel niku. Tapi saangel-angele jangan 5-5-nya lalu tidak kita ambil satu pun. Niku baru gak tobat niku. Minimal niku getun niku lho. Bahasa Kanjeng Nabi niku pun paling enak. Kanjeng Nabi niku Nabiyur Rahmah. Allah niku Ar-Rahim, nabine kita niki Nabiyur Rahmah. Jadi kita selaku penerus ulama niki yo nyampekno kasih sayangi Allah, nyampekno kasih sayangi Rasulullah niku. Jangan malah Gusti Allah niku di model koyok Tuhan yang jahat. Kanjeng Nabi niku digambarno Rasul yang bengis. Jangan.
Jadi bahasa Kanjeng Nabi niku at-taubatu huwan nadamu. Nek gak iso 5 niki ya getun niki lho. Nggih. Getun itu menandakan kita itu bertaubat. Astagfirullah. Nah niku nek terusane kan poli astagfirullah. Misale lesane gak muni astagfirullah. Tapi nek wong iman mesti refleks. Ya Allah, astagfirullah. Nek wong iman mesti refleknya nang dzikir. Umpama lesane mboten dzikir tapi getun. Tapi ya napa getune wong iman gak atik astagfirullah niku kan koyo gak mungkin ya. Nduk atiku getun lah apa yo aku mangono yo niku wis diarani tobat. Dan Allah Maha Pengampun, punya cara yang banyak. Ndak harus 5 komplit baru diampuni Gusti Allah mboten. Bahasa Kanjeng Nabi at-taubatu wan nadam. Padahal bahasa Kanjeng Nabi yang lain wong sing tobat niku kaman la dambalah. Wong sing tobat niku, tobat nggih an-nadam niku. Getun niku tobat. Sehingga nek disederhanakno niku sapa sing getun kaya gak duwe dosa. Siapa yang menyesal terhadap dosanya, maka dia seperti orang yang tidak berdosa. Ngenten iki penting untuk disampaikan gawe njagani wong-wong sing gak iso taubatan nasuhan niku. Wis minimal getuno. Tahu ngelakoni dosa niku getunono. Perkara kok dibaleni maneh ya getun maneh. Nggih, pokok ana getune. Ngonten terus sampai blenger maksiate. Jangan blenger taubatnya. Niku kan penggaweane setan, menungso niki digawe putus asa kali rahmate Allah. Gara-gara dikei syarat sing berat niku. Tobat iku nek 5 iki iso dilakoni, nek ngono iku lho. Niku malah memberi peluang kepada setan untuk supaya manusia itu putus asa dari rahmatnya Allah. Akhirnya muni ngoten niku. Iya pancene aku wong elek. Aku durung iso sing taubat. Wis babalan neraka tak lakoni lah malah dadi kebablasan ngoten. Karena menganggap betapa berat, betapa sulitnya untuk mendapat ampunan Allah. Padahal betapa mudahnya mendapat ampunan Allah niku. Betapa mudahnya. Sampai diulang 2 kali niku lho, Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Betapa mudahnya. Satu saja niku. Satu saja umpama Al-Ghaffar tok niku. Niku wis gampang niku. Napa malih ditambahi Al-Ghafur. Nama Allah niku. Nggih. Menyesallah, menyesal. Niku engko mesti oleh ampunane Allah, mesti wis. Gusti Allah niku enak, nggih. Gusti Allah niku gampang. Pokok menyesal mawon. Dibaleni maneh menyesal maneh. Terus koyok ngonten niku sampai kita niki mblenger maksiat. Sampai kita niku izin. Balak-balik di sepuro niku sampai kita niku izin, aku di sepuro terus. Karo Gusti Allah aku izin. Wis cukup. Jangan malah aku gak iso tobat, tak baleni maneh wis meni ae lah nek wis aku mblenger maksiat. Tobate malah sing dilereni. Nah niku setan. Sing menang niku setane. Ndak begitu. Nggih. Asyakuru. Asyakuru Allah kang maha nyukuri. Mboten nyukurno nek nyukurno niku syukur niku kapok. Lah niku nyukur. Nyukuri. Artinya itu ngestokno temen Gusti Allah niku. Gusti Allah niku mboten menerapkan syarat yang tinggi di dalam menerima, di dalam niki nggambarno namae Allah nggih. Pun salah paham, kok dikira ngajak sembrono. Nggih. Niki nggambarno kemuliaane Allah dengan nama-namanya yang maha agung niku. Allah niku Asy-Syakur. Asy-Syakur niku maha ngestokno. Amal sesedikit apapun, seremeh apapun, sebanyak cacat bagaimanapun, niku Gusti Allah nerima niku gampang. Dan ketika sudah diterima oleh Allah,
niku Gusti Allah niku mbalesine niku dengan balasan yang tidak terhitung. Nggih. Niku yu'tis sawabal jazil alal amalil qalil. Allah niku memberi balasan yang agung meskipun hanya dengan amalan yang remeh. Bahasa Kanjeng Nabi niku lho. Niki kudu dibalekno ngoten. Sebab kadang kita niki nggih mubalek niku kadang nyampekno niku dijerok-jerokno. Sehingga Allah yang maha luas itu menjadi Allah yang maha sempit. Gara-gara dijerok-jerokno kali mubalek niku. Senengane meden-medeni wong ae. Padahal Kanjeng Nabi niku selalu yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Gampangno ya wong-wong iku aja diangel-angel. Seneng-senengno ya aja diweden-wedeni. Aja digawe melayu wong-wong iku. Niku Kanjeng Nabi nang sahabat setiap kali dikirim didadekno dai, didadekno mubalek, dikengken nuntun masyarakat niku Kanjeng Nabi pesene mesti niku yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Asyakure Allah niku jenengan tingali kalimat Kanjeng Nabi niku ittaqun nara walau bisyikit tamroh. Sedekah kurma sigar jenengan mboten nate sedekah kurma sigar niku. Kurma siji mawon gak tega. Ngekeki wong kurma siji lho gak tega. Jenengan ngekeki kurma niku sak kerdus. Jenengan ngekeki kurma niku sak bungkus. Niki bahasa Kanjeng Nabi niku walau bisikit tamroh. Kurma siji disigar niku iso nyelametno wong teko neraka. Artinya semua dosa-dosanya itu akan diampuni oleh Allah dan sekecil apapun kebaikannya itu akan diterima oleh Allah dan dia dijauhkan dari neraka. Hanya dengan sedekah separone kurma niku. Niku nek mboten Allah asyakur mboten koyok ngonten. Nek cara kita ngonten yalah wong kurma separo ae njaluk swarga. Nggih. Wong ngemis niku lho kadang dikai 500 sak mangkene kadang gak gelem. Napa malih jenengan kei 200, dibuak langsung gak payu. Nggih. 200 payu niku nang susuke Alfamaret, Indomaret niku lho sik payu. Niku nek nang wong ngemis-ngemis mboten purun, dikei 200 napa malih 100 niku. Langsung diuncalno. Coba mawon nek enten wong ngemis jenengan kei 100 niku. Nggih. Kita itu sering seperti itu, diberi Allah nopo niku kita niki ngeremehno. Padahal Allah tidak pernah kepada kita seperti itu niku mboten pernah. Gusti Allah niku asyakur niku luar biasa kali kita niki. Kita niku amal titik ngonten niku estokno temen kali Gusti Allah niku. Senenge luar biasa diumum-umumno kali Gusti Allah niku nang para malaikat niku. Delok malaikat kala kawulaku. Padahal kita niki amalane nopo sih? Niku Allah asyakur. Nggih. Lah kita niki kadang gak iso niru asyakure Allah ngestokno ngoten wis niku nak wis sak onoke, sak isoke, sak mampune disyukuri, diterima, dinikmati. Kita niki sering kurang, gak enak, kepingin niki, kepingin niko. Padahal niku sedaya saking Allah. Waliane lah kita kali Allah niki waliane. Allah niki kita kei sing remeh-remeh niku diterima kali Gusti Allah. Bisikit tamron niku lho jenengan bayangno. Menungso mawon nolak niku. Menungso mawon tolak. Jenengan coba mawon tumbas kurma jenengan sigar, niki kula paringi kurma sigar. Nggih. Tapi Allah niku diterima. Iso ndadekno slamete wong saking neraka. Nek selamat teko neraka swarga, Pak. Dadi regane swarga niku cuma separone kurma niku lho nek napa niku Allah niku nek mboten asyakur niku. Lalu kita membayangkan harus haji berkali-kali. Lalu kita membayangkan niku harus membangun masjid yang megah, yang semua orang itu harus takjub baru diterima amal kita itu. Lalu kita membayangkan itu harus sujud sampai kepalane niki nyunyut. Nggih. Ya niku sae, niku bener, niku istimewa, niku mboten elek, niku luar biasa. Tapi jangan merendahkan amal yang sedikit.
Jangan meremehkan amal yang sedikit. Niki maknane ngonten, mboten kok terus lho berarti nek ngono gak usah ya gede-gede ya. Titik ae ya wis cukup ya. Nah niku wau salah paham niku pokok ngaji niku nek gak dibarengi hidayah Allah salah paham, Pak. Nggih. Napa malih gak ngaji? Ngaji mawon nek gak dibarengi hidayah. Manisdada ilman walam yazdad hudan terus Kanjeng Nabi niki. Lam yazdad minallah illa bu'dan. Tambah ilmu nek gak tambah hidayah, gak tambah ide nang Allah tambah adoh. Napa malih gak tambah ilmu nih. Sing tambah ilmu mawon niku lho, sing tambah ilmu tapi nek gak tambah hidayah. Napa malih gak ngaji. Napa malih gak tambah ilmu. Dadi niki mboten berarti terus lho nek ngono lak percuma ngaji. Ya napa malih gak ngaji. Jadi setelah kita nambah ilmu niku kita jaluk ya Allah jenengan dadosaken ilmu niki dadi sebab hidayah kula. Niku kudu ngonten. Nggih, niku kudu ngonten. Mulane setiap kita dapat sesuatu yang baru, kita dapat sesuatu yang baru terkait ilmu niku ati niki langsung disaut alhamdulillah jenengan dadosaken hidayah. Alhamdulillah jenengan dadosaken hidayah supaya ilmu kita niki manfaat. Ilmu manfaat niku yo ndadekno hidayah gaya awak kita niki gak perlu gawe wong liya. Nggih. Wong kita niki mboten rasul. Mboten ditakoni la tusalu amma yaf'alun. Kita niki kelirune wong mboten ditakoni kita niki. Kita mboten rasul. Tapi nek kelirune kita lan keluarga kita ditakoni karena itu tanggung jawab kita. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Atau kita seorang pejabat. Dadi lurah ya ditakoni nasibe wong sak kelurahan niku ya napa? Dadi RT. Nah, kirangan RT wong kan bayarane. Sukarela. Malah seringe padha royokan gak gelem. Nek lurah lak mboten enten royokan gak gelem. Ngenteni malah. Camat. Nah niku. Nek niku ditakoni estu, Pak. Dadi ojo seneng-seneng duwe jabatan karena siap dengan pertanggungjawabannya niku. Selebihnya niku mboten ditakoni kita niku. Dadi manfaate ilmu niki ya gaya awake dhewe mawon. Nggih, gaya awake dhewe mawon. Niku Allah Al-Ghafur Asy-Syakur. Duhae jam pinten niki? 6 lebih 5 3 4 niki saya 47. Asy-Syakur niku ngonten. Allah niku ngestokno estu Gusti Allah niku. Mboten enten kaya Gusti Allah niku mboten enten. Sapi-apike wong niku mboten enten kaya Gusti Allah. Nggih. Kita itu dibuat malu semalu-malunya niku. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku innalillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhalal jannah. Niki koyok kita memaknai asyakur mawon nek kita ahsa betul-betul ndoati kita. Wah wis kita niki malu. Kali Allah niku wis malu kita niki. Wah ya mesti dakhalal jannah nek duwe. Cuma niku lho menungso niki kadang masih wis paham niku ya kadang sik lali. Nggih, masih wis paham iku ya kadang ya bablas. Nggih. Lho, lah kok ngono? Lho, lah niku kita niku pancene wa khuliqal insanu dha'ifa. Bahasa Kanjeng Nabi niku nggih mahallul khata' niku. Kita niku wis kepingin bener mawon niku lho sik keliru mawon. Napa malih gak kepingin bener nggih. Napa malih gak kepingin bener, Pak. Kita niki kepingin bener mawon sik keliru. Sing gak ngerasa keliru niku malah sing gak bener. Nggih. Dadi wong ngerasa keliru niku malah bener. Mulane wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Saapi-apike wong keliru niku nggih wong sing nyadari kelirune niku. Tobat niku nggih menyesal. Menyesal niku menyadari. Nek mboten menyadari nggih mboten menyesal. Dikira at-tawwabun niku terus sing 5 syarat niku wau. Wah berat. Menyesal niku. Menyesal itu karena menyadari. Lah wong nek gak sadar nek dheweke niki salah niku sing salah temenanan.
Salah sing temenanan niku nek gak sadar nek dheweke salah. Justru wong sing selalu merasa salah kepada Allah nggih. Orang yang selalu merasa salah kepada Allah niku wong sing bener. Orang yang merasa tidak punya salah. Lho aku tobat apa aku? Aku istighfar apa? Apa sing tak istighfari? Tak doleki isuk sampai siang iki aku gak maksiat apa-apa. Mripatku yo tak jaga. HP ku tak pateni, aku yo gak metu oma. Kupingku yo tak rungokno Quran. Aku salah apa? Nah niku kadang penyakite wong nek kadung ngelakoni amal solih niku terus gak ngerasa salah. Padahal kita niki diwulangi nek mari salat niku napa? Astaghfirullah. Mari salat lho niku, Pak. Napa malih gak salat, napa malih maksiat. Niku derajate wis paling dhuwur niku. Kita mari salat mawon diwulangi istighfar, napa malih mari mboten salat. Ngelakoni napa sing mboten salat lah. Apik sing sak liyane salat niku. Apik sing rupa salat padahal niku apik-apike ibadah niku. Apik-apike ibadah niku salat. Niku mari ngonten kita diwulangi istighfar. Napa malih apik sing derajate nisara salat. Napa malih sing mari maksiat kok gak ngerasa salah niku. Wong sing salat mawon dikongkon ngerasa salah kok. Lah niku sing salah berarti panjenengan kita, gak ono rasa menyesal, keliru niku. Niku asyakur. Al-Ali, zat kang maha tinggi. Jangan diartikan tempat. Kita niki senengane madak-madakno Allah karo awake mawon. Ayil balighu fi uluwir rutbah ila haitsu la rutbata illa wahiya munhitatun anhu. Allah berada di puncak derajat yang tinggi, kudu dikai derajat yang tinggi ngoten kok dikira puncak tertinggi, dadi dikira apartemen sing paling dhukur atau gedung pencakar langit yang tertinggi, kita di atasnya. Sehingga kita menjadi orang tertinggi di dunia. Lalu Allah niku digambarno kaya ngoten niku. Alam yang paling tinggi itu aras. Bumi. Bumi itu di bawah langit. Langit itu di bawah kursi. Kursi itu di bawah aras. Allah tsummastawa alal aras. Allah di atas aras. Berarti Allah di puncak yang tertinggi. Lah niki dikira bangunan. Dikira Gusti Allah niku insinyur bangunan, dadi nduk-ndukure aras. Bertengger di atas aras. Mboten ngonten, niku jenenge menyamakan Allah dengan makhluk. Nggambarno Gusti Allah niku boto nduk-ndukur. Padahal nduk Quran niku disifati mboten alal aras tok. Aqrabu min hablil warid. Nduk Quran niku ya disifati wa huwa ma'akum aina ma takunu. Allah bersama kalian dimanapun kalian berada. Allah niku ya disifati napa nika? Idza da'ani niku lho. Nggih. Gusti Allah niku cidhek. Nggih. Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Dekat. Bahkan dekate niku akrab min hablil warid. Enten sing wa huwa ma'akum. Terus enten sing alal arsy. Terus enten yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Niku bingung kita nek Allah niku kita sifati koyok makhluk, kudu bolak-balik naik turun dari arsy setiap malam turun ke bumi kok mari ngono siang balik malih. Padahal siang malam niku selalu ada di permukaan bumi. Di bumi yang sekarang siang itu di bumi yang lain malam. Bingung wong-wong niku. Sing gawe konsep bumi datar niku lho. Niku kan karepe bumi dianggap datar itu karena Allah di atas. Bumi niki datar, mboten bulat. Allah niku di atas. Sehingga kita di bawah, setiap malam turun. Dadi Gusti Allah riwa-riwi ngoten.
Gak ngurusi liyane, ngurusi munggah mudhun tok. Nah niku kan menyamakan Allah dengan makhluknya. Mboten, maksudnya nggih mudhun iki rahmate, ampunane, kasih sayange. Mboten usah digambarno kaya helikopter mudhun. Terus Gusti Allah bertengger di atas arsy niku longgo sila. Nah niku. Jadi Al-Ali niku maha tinggi itu fi uluwir rutbah, pada derajat yang tertinggi ila haitsu la rutbata